Lahing bumi lahing awik namas Purnomo Sidam kidung sesanti kang kinarya bebuka gelaring ringgit purwa bening sesantine Solo linut sabunge kandha rinakit luwiting serat abasa Jawi kina prayatna ringulah atah nawang Prabu mawehka tuladhan tirun ning sarat yadin salah ulah sasara kabeh pan anda pada sang mawang ratidun ingkang werdine kedah prayitna ing tindak nenggih manungsa ingkang dados nalindra. Aweho tuladha supaya tiniru ing jagat lamun ratu iku salah tindak yekti sasar kabeh wong sabuwana awit ing bawana yektine mubung ratu kang denanut. Panenggih punika wastane nagari Giling Wesi. Jagan jero benteng kandel sinela pelengkung kang dadi margane kang dadi tetenger sina gapura hanyakra langit. Nanging suprandene mangke kawis tingal sorote kaprabawan dukitaning Sri Narendra nenggih Sang Agung Prabu Manumayasa ya Sang Prabu Manukmayasa ya Sang Prabu Manuk Manongsa ya Sang Manon Manongsa. Dasar Nalindra pekik warnane turta hambek pandhita marmonadyan namung hangagem busana kaprabon kang prasaja nanging tetep katon menguwung tejane mencorong cahyane. Nyata lamun ratu ingkang titi ing pamawas pepakuning radha mengkoni bumi ingkang tansah abudi muring harja jejeking pranatan nujuri respati manis Prabu Manumayasa wus kepareng lenggah siniwa ing bangsal panangkilan ya sitinggil binaturana nagari Giling Wesi ingkang sumili mungguing ayun tinata trapsila mabukuh amari kelungarsane Sang Nata kang rayi kanemang kekasih Raden Manumadewa ya Manukmadewa. Dasar satrio bagus beranyak pasemone sigit citrane dasar lantip ing samubarang lir. Pramila datan mokal menawi tansah cinaket mring Sang Nata tut muntat pisuwane nenggih Sang Nindya Mantri Rekyana Patih Jaya Prayitna sumambung pungkur tumenggung Jaya Taruna kasambet para wadya bala ingkang sampeya sumewa pepak bander lir samudra tanpa tepi.